lipstick. Heeh, lha nek pojok iki paling etan dhewe iki. Paling njaluk menyan, dupa. Nang jane iki ngomong diwu. Kang dikutuki kok Kok nang piye. krenek minyak kapak karo duit kritik ngene. Ya sesuai dengan tema gula ki ya penting. Nggih. Mulane gula ki iso dienggo lambang ya Mas ya. Pripun Mas? Gula kuwi berperan penting dalam kehidupan sehari-hari. Kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok contohnya iki umpama gawe wedang kopi. Wedang kopi. Kuwi kan ya butuh gula. Nggih. Diombe seret enak. Gula kan ora melu acung jempol. Piye? Ora ikut berperan, ora disebutno to. Enek gulane kan ya ora. Nyebute piye? Kopine enak. Kopine jelas enak. Kuwi gulane ora ketok gulane enak ngono kan ya ora. Ning gula yo meneng wae. Ya kuwi dienggo perlambang wong ki ya kono kuwi. Contone neh roti. Roti. Kuwi dalam komposisi kuwi ana gula. Tapi nek dipangan iki lho roti enak. Tapi gula ki yo gak tau disebutno. Berarti apik ya gula. Apik, gula ki berperan penting dalam kehidupan. Lha tanggaku terus gula kok bongko. Kuwi dia kebiyen. Ora ngomong sing hati-hati. Kancane kalih. Nuwun Mas kula niki. Kantor le. Kok sakniki mau besok. Tenane kok. Sing ikhlasin jenengan sing pundi kali Mbak Lintang, Mbak Elisa. Mbak Elisa mboten usah nggih. Lho nyapa? Apa yo ben wae. Iki bintang tamu sing ngresaki komisaris ngono to. Apa? Iki omong apa? Ora kenal diri kok Pak Eri kono aku lho. Apa Pak komisaris kenal zaman ora paham iki. Bulet begini ya, direk Mbak Elisa nggih. Mungkin ganti sing ijo-ijo nggih. Nggih. Oh, kono. Nggih. Loro lho Mas ya. Iya ya. Siapa Mas? Oke. Sing apik, Iya. buanten berarti kaya wayang rasa serah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati to Mas. Mati mbok disumet. Disumet ketorek mboten. Nyuwun pangapunten Pak Ibu ingkang tasih lenggah, tamu undangan ugi warga Kebun Agung ingkang tansah. Jane ape bancaan. MC ki wis dinten iki yo kudu sing semangat. Wayang men. Yo justru hadirkan yang beda. Mak teleni. Piye aku ora paham maksudmu lho. Kowe jajal sing biasa MC wong lairan lho. Lah aku ora iso to ngono kuwi. Iya. Baik sebagai hadir di kawasan pabrik gula Ponorogo ada salah satu artis kondang Jawa Tengah Indonesia. Tak panggil satu persatu. Guyune aja akeh-akeh makoy wong gendeng. Lah MC dangdut to Mas. Saiki ae lho guyune. Kaken. Kakean dong nih. Baik saudaraku semuanya, Tak panggilin salah satu artis kondang Indonesia. ada siapa dia? Hari konci. Kowe iki kon ngemsyong ngabrabi wong sakmono bani lho. Kok bingung to kok? Ya sedengan dawa ora ndek ora. Sedengan. Bapak Ibu sudah hadir. Ada salah satu artis dunia Jawa Timur Indonesia. Siapa lagi kalau bukan Alisa Love you. Iki disepoti apa? Seperti jadi sudah hadir di depan mata saudara. Selamat malam. Selamat malam. Sehat ya? Sehat. Kita sapa penonton semuanya. Saya pakai bahasa Indonesia sama bahasa Jawa. Oke? Oh coba. Semuanya bagaimana sehat? Sedoyo kado
Yang berada di depan. Sing ono ngajengan. Baleni mek jajal mek. Kok ora patek penak ini kita. Semua yang ada di depan. Sing ono ngajengan. Lah iya. Ora tahu ngalami tadi. Wih. Anu jajal baleni ta. Balik pesankan. Semua yang ada di depan. Sedoyo wonten ngajengan. Nah, bapak niku di ajengan. Hei. Wong kleru malah mbok bapak. Barang dia bapak-bapak sing ngajeng niku lho. Bener ora kok sing kene lho, bocah guru lah. Yo ingkang wonten ngajengan. Lah iya, Nek gak ngono sedoyo ingkang wonten ngajengan. Sedoyo. Ya ampun. Panjenengan nggih wonten ngajengan. Panjenengan wonten ngajengan. Opo-opo wonten ngajengan. Aku nak bar ketemu ki muni mijutno lambe ya. Kok bisa lambe? Nyawang tok pegel. Ya bener. Aku Bener, ngajengan. iya. Sampean yang ngajengan. Bisa lihat rene yang ngajengan. Layak kok. Wonten ngajeng. Lah layak kok muni dhewe kabeh wong meneng kok muni aku. Apa sing Ngajengan. muni? Apa muni? Ngajengan. Ora iki Ngajengan. sing penting bowo giyo. Sing penting bowo giyo. Iya. Bowo Nggih. yo sareng-sareng. Sareng-sareng. Penonton lo tumplek-blek saoke ya. Blek-blek, lepek. Tumplek blek. Ya saking oke. Tumplek blek. Bisa dicawiskan di diaturkan Iya. inggih menika song. Nek diaturkan. Song, sing a song. Sing. Sing a Aku song. ora mau ya wis sing. Ya ngisi tak takut. Beda kui bebucal. Sing. Ya sing a song. Nggih. A cat of a mountain. Anu mek ganti kuwi lho mek sing cekelno lho. Ngomongin nak kene gak kenen jalukan. Kuwi lho basa Inggris lah. Basa Inggris. Geleleng lah. A cat of the mountain. Kuwi tegese apa? Coba. Buh, Orang itu. Monten gunung lah. Rong. Cat, head yo yo. Oh. Gunung Tapil. Lah. Tapi gunung ya. keke yo paham. Meleti upeke yo iki. Utek. Encer. Lagi muda diutek-utek no. Meleti. Rasane sutio. Angkane iki yo ngono kuwi logate ngono, Met. Dadi kowe iki ora tersinggung, nggih, Pak, Dek. Oh sak iso-isone. Oh, akeh ketule foto dimaklumi aja. Ketal boso dimaklumi aja ya. Jadi ngene lho, masalah kental kendul kuwi gak kok ora Kok paham. ketal tuling boso. Ketal tuling boso salah foto-foto. Tindak Bandung ingkang tidak prayogi itu loh. Prayogo. Ora paham. Kita mau nanya dulu, ini ada adik nih. Adike Mas Ya, Badut. adik Pak Lintang loh. Oh, Mbak Lintang kene. Ya, nanti Iki lho mulaine adike wis dijak. Besok ben bentan ibuke melu. Dolanan layak mulai cilik ya. Dolanan angger cilik dolanan mik sok ben nek gede dadi apa? Cici wis dolanan mendino. Mendino